Kalau pasake Pak Purnen, openi sing apik Pak, nek kono dikai mangan ora dikai mangan, openi sing apik, dicepaki sapu barang. Malah nak perlu ngene Asna, iki pengalaman pribadi ya. Kowe ben adus gak krungu bojo, gak krungu marang tua. Kayak parokan. Lho saiki ora produk ora motor tok. Bekasan. Golek kabut. Aku jangan ndondong. Bagel yo bagel. Kok isore jeding. Dadi nak kowe sor ku gak lecet-lecet Pak. Kok kleset-kleset ta ngono. Biyen aku ngono, tak sore kleset-kleset tak boro terus takon. Bojo wis adus kok pun lah ora nabene. Dikai beradab. Tadi kayak beradab maka tidak di luar Kang Sartoli lan ning luar kayak beradab berarti karo bapakmu. Mulane ana kasus para tuwa ngruwono mantu, babarane ana para tuwa metu bareng karo mantune. Ayo Nduk periksa Nduk ning puskesmas. Monggo Bu, jareke mandek pira Nduk? Mandek 3 Bu, aku mandek 4 Nduk. Tapi pakmu ya ngono iku, kuku bimane ra kuwati wong. Pun. Wah, aku wis ra kesuwen apa nang delok kendang kempule yo. Pun ngeten. Kula namung garis bawahi gawe bakal dinasikan kala wau. Sing isine kon ndongakno muga-muga ngantene rukun. Saestu Pak. Rukun itu gampang diucapno tapi angel praktekke. Iki sampeyan iki ora mesti moto aku karo pembir. Kok kudu duwe ape ora aku elek yo. Nah, aku elek kembare. Makasih. Berarti mripate menek gangguan. Naramin kandel berarti katarak. Jadi nyawang ngomong ya. Rukun iku ketoke gampang diucapno, tapi angel lho prakteke. Saiki kata lho ya. Sing wedok wis tuwa, sing lanang wis tuwa, tapi gak rukun lho, Pak. Apa kurang tuane jajal? Padha tuane lho, Pak. Pinter padha pintere tapi gak rukun, apa kurang pinter jajal? Mulane rukun iku angel. Wong rukun iku barang ora enak dadi enak. Kok iso Gus? Bumbu ning bawon, lombok, brambang, terasi, uyah, iku gak enak kabeh. Rasane beda-beda. Tapi wong rukun bareng diulek sing jenenge sambel, kabeh sing mangan doalo, sapa sing nyambel kok enak mergo Ngene rukun ayo, ternyata kowe cilik gak apa-apa, biar dhuwur gak apa-apa, malah dina iso munggah mudhun. Alhamdulillah.